doyan apa piye? Iki kaya sing SDN Prambanan iki kaya. Kene iki piye? Iki lagi. Sewu. Gremi sewu. Suwe ra tau mangan. Iki apa jenenge iki lali to? Kuyam. Oh iya kuyam. Kuyam. Kuyam apa kuyam? Kuyam. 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 Oke, iki bentuke kaya iwak grateri.
karo lungguh, mangan karo lungguh. Nah, iki kaya nek pas lemes kae. Iya. Saya jalikin yang mesti siji tambahan. Aku jajanin yang enak. Ngomong. Jadi, pikir kayak kerupuk-kerupuk. Teng, teng. Urung-urung teng lah. Gue ya. Kurang. Urung kok, urung kok. Thank you.